Iki aku arep digawe. Nggih. Aja nganti ibumu ngerti sapa to sejatine. Nggih. Tamu. Monggo. Monggo. Nggih. Dadi mriki, Mas. Nuwun sewu dalemipun pundi kok jasipun kok ngluntung. Kula benderake. Lembe kemawon mandhap saking. Oh nggih. Mau supir kula lagi. Oh, mersi ingkang parkir wonten ngajeng nika. Sanes tunggalipun. Oh nggih. Saking pundi, Mas? Saking Surabaya. Surabaya. Surabayane pundi? Anu Sidoarjo. Berarti niku caket kalian kriyan napa niku? Piyambakan. Kali sopir. Wonge kok wedi karo aku. Mas. Enten napa? Napa kuncine keri? Boten panjenengan. Saking senenge wong didayi wong niku ora suguh nek. Oh, ngoten ciri khasé wong Jawa ra ngoten, Mas. Ada ketimuran gede. Anu madosi bos kula. Lho, Kula lak sampun wonten. biasa. Pancene selama ini saya banyak bekerja dengan para pengusaha. Jadi banyak pedagang yang Pedagang, Pak. Pedagang. wong lara. Kalau kaya. Gini loh Pak, saya tadi yang Nggih, saya betul. di tempatnya vilanya tidak ada, Di vilanya tidak ada, di rumah pun tidak ada. di rumah juga nggak ada. Katanya ke tempatnya Pak Kirun. Pak Kirun itu siapa Pak? Pak Dirun saya, Mas. Bapak. Ya, Iya, di depan nggak lihat foto saya. itu udah ada foto Pak. Sing melek mau. Ya itu adanya itu anjing, fotonya anjing gitu loh Pak. Nah, kuwi Jadi, persis ngono. Niku pas ada anjing gitu, Oh, nek saya ya bukan itu ya Pak ya? mboten. Katanya tuh di sini. Sinten? Itu loh Pak, Pak Bagio apa sih? Pak Bagio, bos saya itu Pak. Apa Pak? Soalnya ini penting sekali kan. Di sini ini ada Iya, orang yang namanya siapa? Pak Bagio. Bagio itu bukan juragan. Juragan Pak. Itu pembantu saya. Maaf loh ya, orangnya gimana? Pendek, Pendek, hitam, kulitnya agak tebal. mosok niku juragan sampean. Sampai kok buatan percaya niku beri. Kiriyen nggih kula celukke. Oke. Dang, jalan dang. Dang, apa no? Jalan dang kene kuno. Anak wong goleki. Bapak. Piye-piye omah gak apa-apa to? Enggak. Boten, Pak. Kala kula sampun sowan dateng dalem boten wonten, Bapak. Ya. Dateng bilang nggih boten wonten. Ngapunten lho, Pak. Dadi bilang boten wonten sing wonten piantun anu ngaten. Anu Pak Bagio sekarang udah tempatnya Kirun. Lho, matur aja kula sowan mriki kalau Pak. Aku kan sudah ngomong sama ibumu di rumah. Iya. Tolong nanti kalau menyairkan uang, nanti kartunya ada di dalam itu di laci. Ibu ndak bilang, Pak. Iki pangkate. Ibu ndak bilang, tadi tidak bilang. Bahkan terus saya kesini juga mau minta tanda tangannya berapa. Kemarin tanggal 16 sebetulnya saya sudah menghadap Pak Menteri. Mohon izin. Iki pangkate. Ya karena itu Pak, soalnya kedatangan datang ini. Ya, ya. Pangapunten lho, Pak. Ora apa-apa. Permisi yang dicari. Ini bapak saya. Ini Bos itu. bos piye? Itu bos saya Pak. Iki bosku. Loh. Ini. Iya ya. Yang aku pembantu kuwi. Loh, ini bos saya Pak. Bos itu loh nih Bu. Bose piye kok nyairke uang? Berarti lah wonten anu Ibu, kalau betah anu arto badhe puncaraken mboten wonten kartunipun. Kok sampe dicairne butuh duit piro? Setunggal miliar pinten ngaten kalau totalipun. Lah. Nek kan ngene, yang ngene bapak engko ngelbuno ya Oke. atas nama saya mau tak wekali tanda tangan. Utawa Iki pangkate apa, Dul? utawa pembagian uang yang dari saya itu cuma 2 miliar, itu dijupuk 1 miliar saya. Ya, dan ini loh Pak, urusan baby band yang kemarin itu katanya kan Bapak itu untuk Banyak bandul baby singgot gitu loh. Itu jadi untuk bandul apa tidak? Sik, Mas. Yang mahal mobilnya, kalau memang nggak bisa dipakai, wis nggak usah dipakai. Nggak mobil sing anyar ae. Itu ada Pak mobil Pak. Sik to, Mas. Mesin jahit Pak, mobilnya enak. Mas.
Sampeyan apa mboten kliru kok niku bos sampean kok. Saestu, Pak. Hitungane em-eman tok. Nggih. Miliatan tok. Menika bos kula menika. Saestu bos kula. Lah kok buruh ning aku kuwi. Rumiyin, Dadi Pak. pembantuku. Kok, Pak? Nuwun sewu lho. Kula menika sejatosipun sinten enak mboten ngertos. Mboten ngertos. Bapak-bapak kula mulai nenek moyang kula menika adatipun buruh. Dadi pembantu. Iya tapi nggih angin pangapunten alhamdulillah kaya raya. Wong kula menika nggih Nggih. kok kula dirasipun ngumukaken mboten. Tanggih kemawon niki anu kula ajudan kula. Niki ngurusi bis Jakarta, Banyuwangi, Jakarta, Samarinda, luar Jawa sampai Pak bila perlu luar negeri. Pinten besipun? Wonten 3000 bis. Nuwun sewu lho Pak. Kota, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih. Dados semaput. Semaput. Suntik. Kula suntik mboten seneng. Suntik. Kula wedi suntik. Suntik. Aku pel ae. Aku pel. Nuwun sewu dados besipun 1000 luwih. 3000. Lah terus anu ibumu sing lor piye? Kula niki nyidam, Pak. Nyidam dodolan omah. Ora apa-apa nek perlu villa sing villane lak 5 to. Nggih, Pak iki. Iki didol loro ora apa-apa. Oh, ngaten. Lah gaya apa to wong dhuwit karek gunake kok. Nggih, Pak. Ngene, Garwane pinten? anu gansal. Pinten? Gansal. 5. Nyonya Nuwun Londo. sewu Mas Pak. Mboten napa-napa. Kula Pancen nggih ngaten niku, Bos. Ngaten. kapan dilangkai nek gak ngene iki? Lah niki kok betok setok Pak. Menika badhe nyuwun tanda tangan nginingi pabrik ingkang badhe dipun resmikaken menika menawi Bapak Tanda tangan pripun? Ngene. Pancen pabrik yang mau dibuka ini, Oke, Pak. saya mendatangkan bapak-bapak nanti biar diresmikan. Apa orang ditandatangani? Belum, ya, Pak. Sukoco piye Sukoco? Walah Pak. Ikanipun rasos Bapak tanda tangan rumiyin. Itu gimana? Ini kerja, ini bisnis. Kamu tahu kan semua Mas, saya Mas. bisa serahkan Sarkon. Mas. Sarkon istilahnya. Sampai pun sampun medal. Sakut. Nuwun sewu Mas. Nggih. Sampeyan kok wedi kali niki nih. Belum niku ajri sanget ing Ya, numpang apunten wong menika setunggal ulang anu Gajine. 3 yuta kok. Gajimu Nggih. pinten? 3 yuta. Lah iki nang kene swidak. Kok ngoten Pak panjenengan? Lho kok Gak mangan sing jaba lho. Ini Nggih, Pak. nanti matur bapak. Iya, iya. Mun aku tak kirim tanda tangan, uang itu kamu bawa, ojo mbok wene ibumu. Ojo. Kula nika nyuwun pangapunten lho. Anu Pak Haji, anu bojo kula nika nyonya Londo tok gansal. londo tok. Dhuwur-dhuwur dados kula menawi nyium nggih ancek-ancek ngeten. Londo tok 5. Nggih, Londo PC. panjen dados sing PC tok. Londo kuwe cetok kula. Lajeng niku. Saiki ngene Londone PC. Lah, Betul wonten. Ngene nek panjenengan nek badhe nggunakaken handphone monggo. wah mboten ngapunten. Wong kula malah pesawat radio angin kok. Ngeten iki Anu, Pak. pangapunten kula guwaki itu ngadah sampah. Kalian kalau ini wonten pesanan saking Inggris, nek Bapak betaken bijing menapa dipun cintun. Saka Inggris. Lah iki lho sing salah. Yang salah kamu. Tolong jangan terima dulu laporan itu yang dari Kuwait dan sudah datang. Tolong nanti diantar ke Arab. Dadi apa, Dul? Minyak, Pak, minyak. Minyak. Kan ini Arab kekurangan minyak, Pak. Jih, Kemarin ngambil dari tempat saya 1 gendul. Sudah kapal kok ini. satu Satu kapal besar Pak, kapal Jih. tanker. Kan contohnya 1 botol untuk percontohan di sana. Jih, monggo menawi badhe dipun tapak asmani. Kula nuwun sewu lho, menawi kula nungkak krama dumateng panjenengan. Awit nuwun sewu lho Mas. Tiyang gesang menika mboten ateges kula nyepelekaken mboten. Misal Tanganku dino kena upas ngene iki. Nggih. Anu kula menika anggit kula. tanda tanganipun Pak. Dipun kantos.
Ngene ya, Kaya iso. nanti matur ibu, bapak kurang 13 hari, jadi tanggal 1-nya nanti saya pulang. Aku mau tak Dijemput enggak, Pak? Dijemput enggak? dijemput aja ning bandara, aku mau anu. Pakai apa, Pak? Pesawat ki apa to kok? Pesawat radio. Pesawat telepon. Oh, Oke, Bu. kok iso tanda tangan. Loh, anu Pak sampean niku, Pak. Penjerone kok njabane. Engko lak tak buka dhewe kok. Bos kok mbok ngapunten lho. Wis. Kalian helikopter ingkang kalau wingi Mah kok aja. Telepon Bapak. Terlakune ngono yang cepat. Yang mana Bapak yang dipilih kan helikopter. Lebokno bumbung wenono karbi. Duwar langsung tekan. Nggon kene ini wenono karbi. Peluru kok. Arepe nurun lho. Boten kok, Mas. Anggere Jangka aku ndelok ulanganmu piye? ora iso nurun. Kandirene, Dalam. kandirene. Dalam. Omongno ibu nek bapak meteng ngono ya. Bapak dikon ngaten. Kok iso ora nek ora kober garing. Tinggalin. Mangsine telas niku mbok beli. Ngremumuh. Yo ngadap pun Pak, kita ngadap Pak. Kita ngadap. Lah itu tak anu pasraine. Ngadap mriki niku Pak. Lah kene piye to kuwi buku kelahiran bayi iki. Waduh. Keren Pak. Nah, Pak, iki. Ngadap. Ora iso nulis. Gitu. Kandirene. Dalam. Wah, Loh Pak. gambar ndas. Kabaran dipun. Dase Ron. Tak tahu tangani. Tolong nanti ngomong bapak ya. Iya. Saya belum bisa pulang dan ibumu juga angan-angan. Gimana Pak? Aja oleh angan-angan hari ini saya belum bisa pulang. Bapak pulang kapan? Aku pulangnya kok kok jemputnya tak bayar ya. Itu minta oleh-oleh Pak. Wes dong, jadi oleh apa? Itu supaya berikan pila lagi yang lebih mewah. Iya enggak apa-apa, kemarin minta cipukan. Untuk dipulang ke Pak. Mas. Nenek villa didol mbak aku golekno sing elek-elekan. Habis Pak dipun. Pira sita? Ingkang rupiah niku 300 juta. Kaya ngono. Nggih ini paling murah. Ndherekaken nggih, Pak. Monggo. Iki lak sing ning nggonku kanggo ning WC kata iki. Nggih. Nang makono kanggo ning WC. Nang kene wis apik dhewe. Menika. Nggih sepuntene. Ngapunten wong nika langsung. Dalam Badhe langsung. nggih. Ya, Cak. Sik. Sudah Bapak, sudah ada. Sudah ada. Ora. Nanti saya coba Pak. Ora apa-apa. Aku ngampil atane kanjeng. Saya coba Kalau Pak. sak miliar villa Kuwait tang. Ini syarat, Pak. Oh iya Bapak. Syarat. Mengki sampean mampir ten jadi bagus sego pecel niku susuk kula tak sik gang 100 ten. 500 rupiah. Nggih. Lho. Ini nang bank ya. Tak gawane tanda tangan ku njupuk ya pira 2 juta apa pira ngono. Nggih Pak. Pak. Heeh. Ngene Bang Amang lho, utang-utang aku nang kono. Nuwun sewu lho. Aja lali kok pirike kan ngoni. Pirike kemakan. Nuwun sewu lho Mas Brak. Boten sampun kok kaya Dados kula menika ngaturi menapa? sampun ya biasa mawon. Panjenengan ten mriki dados pembantu kula jebul panjenengan menika kathok mlorot. Sing sok ditulis-tulis ten koran kathok mlorot menika kula boten mangertos. Punglu. Lho, Punglu. napa niku? Punglu. Merak nggih. Nuwun sewu. Nek ya arep piye-piye nek tetep pembantu. Nggih. Ora kena ngamal. Oh mboten. Ora kena piye. Mergo iki lelakon ibumu omong. Kon nuturi Surya kudu gelem dadi manten. Nanti ibumu ora iso nuturi anake.
Surya gelem dadi manten Titano. Iki penting, wigati. Wigati ya ibune jenenge Wigati kok.